Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suasana yang sangat mewah, mepet sawah, my brain, mepet pring. Suasana sangat menggembirakan. Ngoten nggih Bu nggih. Semoga kita semua juga gembira. Terlebih-lebih hati seorang wanita, baik tua maupun muda, yang hadir sore hari ini hatinya mekar berbunga-bunga. Ana sing nyawang wah kiai ning sing ganteng tenan. Ya wis ora percaya bubar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adada ma fi ilmika. Sholatan daimatan bidawamin mulkika amma ba'du. Qad qala Allahu ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma monggo sareng barik lana fi rajab wa sya'bana wa ballighna ramadana. Amin. Syahadatal kurama masyayikhinal Aisyah. Kunjuk katur pemuda kita, baik para alim dan juga para ulama, juga para masyayikh, linangkung para simbah kiai, para bapak kiai, serta para ibu nyai, ustadz ustadzah, bapak haji, ibu hajah, ingkang rinten dalu sumanding sumarah dateng setunggalipun kitab suci kiblating panembah estu ingkang tansah kita dhereki. Allahumma saha kala nembe ingkang wau sampun atur wejangan panjenenganipun Simbah Kyai Fathur Rahman Al-Hajj. Sesepuh ini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang papan makuwon dedalem wonten ing Kukuban dusun Gawan. Angel tenan iki Gawan. Eleyu. Tunggalipun dusun desanipun derek Rasan Bandungan estu sesepuh bini sepuh ingkang tansah kita mulyakaken ingkang tansah kita dereki. Panitia penyelenggara dalam rangka pengajian Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nembe tak hitung-hitung niki bulan Rajab tanggal 50 tepat. Jadi nek pancen nek kula nggih Rajab tekan iso tekan 60 iso 70. Alah wis pokok men saking larise. Yang mana segenap panitia tentu sudah didukung penuh oleh masyarakat yang berada di Pak Budi Kaweron. Mudah-mudahan amal baiknya ini diterima Allah Subhanahu wa taala. Amal telah menyediakan fasilitas untuk pengajian nggih Bu nggih. Wis ngasek mempeng niki. Sawah digawe panggung, belumbang disah dan lain sebagainya. Ini menunjukkan amal yang lebih istimewa daripada amal-amal yang lain. Nganake pengajian tempatnya wis mapan wis ora semang warna-warna. Nggih mboten? Amal diterima Allah dengan iringan doa jazakumullah hasanat jaza jazaan katsira. Saking istimewane niki panggung jan istimewa, nggih jagongane penak empuk niki sae. Mejane nggih resik ora ana apa-apane niki sae. Ora, ora, ora. Wis tenang wae to. Wong ling ngaji jejer sawah to. Dadi engko nek ngelak ya teko alah ngokop ngono lek padha. Wis ngelak ngokop sawah, ngelih gerek nosor krece. Padake kiai bebek. Yang mana? Dengan iringan doa jazakumullah hasanal jaza jazaan khairan katsira. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, khususipun juga pangemban pangpatipun Projo Sanegari Pak Kepala Desa yang tansah kita hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah wonten ing sore niki kula saged sowan nggih Bu nggih. Derek-derek nggih punika mangayu bagyo, derek bungah dengan adanya masyarakat yang masih senantiasa setia mengadakan adanya Isra dan Mi'raj Nabi Agung Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Walau terus terang pada hari ini niki boten bulan Rajab kan ngoten nggih. Ini nek tanggale tesih tanggal Rajab, tanggal 50 Rajab. Ngoten nggih. Dengan oleh sebab itu kita di panggung nggih boten kiyambakan kalian kanca-kanca musik qasidah modern menghadirkan ya di lanang sing bagus dhewe. Wis tekan kene karo juga menghadirkan satu ekor artis wanita. Iya, ya ekor biji benamen yang mana juga ikut memeriahkan dan didukung pula. Wah niki nek ndelok sound systeme jagrake ngono Ramayana. Nguasek nganggo pring. Waduh, serang karo-karuane. Kena nggo keblegi tukange salon. Wis oke tenang. Rekan-rekan juga dari kru audio sound system dengan semangat yang sangat istimewa tak dongake wis pokoke do mlebu swarga. Ngono karo mikul jengset ora digeret saiki dipikul jengsete nyunggi salon gendong power nyangking toa. Mungkin main remek. Bu, Isra Mi'raj ini adalah memang sejarah keramat. Nggih mboten? Pada bulan suci atau bulan-bulan kemarin, khususnya bulan Rajab, 3 bulan ini memang bulan yang sangat istimewa. Satu, Inna Rajaba syahrullah. Bulan Rajab niki bulan ingkang dipun kasih dening Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Di dalam bulan Rajab tersebut ada sejarah yang dinamakan Isra Mi'raj. Nggih napa mboten? Niki men ku gawe ngeling-eling Mas. Lagu Isra Mi'raj niki men do apal. Ibu-ibu pun do apal napa dereng, Bu? Ada niku saire ngeten niki. Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Begitu lagu teko, kopine juga hadir. Indake ing wayah wengi diderekake malaikat loro Jibril Mikail asmane. Ayo Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Ayo tindake ing wayah wengi wasik diderekake malaikat loro Jibril Mikail asmane. Lanjut sholawat. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin. Kenapa sih setiap bulan Rojab, bahkan sudah tidak bulan Rojab, banyak hamba Allah yang bernama manusia, khususnya yang beragama Islam, dan khususnya pula yang berada di bumi Nusantara, Jawa Tengah, Jawa Timur, Jawa Barat, selalu mengadakan peringatan Isra Mi'raj. Apa sih sebabnya? Ngoten Bu, jenengan kudu ngerti. Karena apa? Sejarah Isra Mi'raj ini membawa hamba Allah yang bernama Manuziza. Baru to soheh sithik ngono lho. Manuziza. Agar Manuziza semakin satu menjadi manusia yang religius. Allahumma. Dua, agar manusia menjadi manusia yang humanis. Ya ngeleng lho Bu. Jadi Isra Mi'raj itu tidak sekedar sejarah ngarwolo. Isra Mi'raj ini ada sejarah keramat yang mana bila kita semua mendengarkan sejarah Isra Mi'raj niki kudu nganggo iman, ora mung nganggo kuping. Ngene mboten? Tenang. Dulu niki lho Bu, yang menceritakan Isra Mi'raj niki langsung paduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan wajah yang berseri-seri, dengan kalam yang indah, suara yang merdu. Suarane Kanjeng Nabi gajah. Wis to kaya ngopo? Apike. Kuwi wae biyen ada orang yang tidak percaya kok. Ngene mboten? Tenang. Karena apa? Mereka mendengarkan sejarah tersebut tidak dengan iman, ning nganggo kuping. Sopo? Rombongane Abu Jahal, Abu Lahab, ya yo abu-abu liyane kuwi. Termasuk Abu Gosok. Tenan, abu-abu ki warna-warna lho. Abu-abu sing ngono sewu, untune ana kawate kuwi ya abu wedok. Termasuk abu ra cetha. Tralisang. Ini abu. Nggih Bu nggih. Iku dulu mawon ana sing wis ora percaya. Nah, mulane monggo kita yang hadir sekian banyaknya ini mendengarkan sejarah Isra Mi'raj. Apa meneh sing critake mung Saiful. Tolong nek nganggo iman. Nggih mboten? Lho tenan, Pak. Karena Isra Mi'raj membawa manusia agar semakin damai, manusia agar semakin tentram, manusia agar semakin rukun. Ngene mboten? Meneh awak dhewe niku dieling-eling lho. Urip nang Indonesia ki hukume awak dhewe ki wajib ndongake negara. Men negarane tentrem, negarane ayem. Ngene mboten? Temenan iki. Isra Mi'raj membawa manusia agar semoga semakin tentram, semakin damai. Ini negarane dhewe Indonesia niku ora tentrem ajal Bu. Jenengan bayangke. Andai saja Indonesia ini muga-muga mboten. Enak perang secara fisik dengan negara yang lain. Ora kelakon iso nganake kaya ngene mau senajan nang pinggir sawah. Ora hehehe Bu. Oh senajan nang isor pring di satelit, wah iki ana menungso ngumpul. Der. Do ngungsep nang sawah kono, kebong. Nah, itu menang, ambyar nggon wedang, sone kebong. Nggih napa mboten? Apa meneh kae, ha? Langsung rono kae satelite dier. Ha ngoyak kawat. Mlebu cangkem dier. Ya ora, aja minggat. Kono wae lah. Kono nggo isen-isen Pak. Aja. Tak blebekake ngono. Nganu temenan ku tanduran main-main. Lah nggih napa mboten? Wis to arep ngopo wae ora aman, Bu. Macul deg-degan ana pesawat liwat. Yo ajal. Kayak macul gua pruk ngeten iki jileng. Jileng saka dhuwur. Apa ora kaya kemin gebedil kok. Langsung ngungsep. Mulane dongake negarane tetep aman. Allahumma. Madang ora kepenak. Turu ora tenang, wis kabeh ora tenang. Arep kikuk-kikuk ora tenang kok. Lah iya ora. Wis siap-siap gitu, ana pesawat wah melayu. Wis kadung munculi kathok. Kitir nggo kathok sing kikuk, kikuk. Astagfirullah. Mulane lho. Tenang. Tapi manusia tetap akan damai, manusia tetap akan tentram tatkala mengikuti sejarah Isra Mi'raj. Apa? Pertama, sebelum Isra dan Mi'raj, hatinya paduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dipun suceni, dipun resiki, dipun operasi. Ngono lho. Lah hubungannya apa, Dik Ipul? Lho lho lho. Kowe ya aja cerewet kok. Ya nek ibu-ibu lho sing karo dik kok ngopo? Klecam-klecem iri ketoke menungso kuwi. Nek ibu-ibu ya kalau dik ngono ya Bu ya. Heeh, nek cewek-cewek emas. Mulai. Wong umur kula ki nek ora salah nek ora 20 19. Dik Ipul. Lalu apa toh hubungan dengan hati yang dibersihkan dengan manusia hidup di dunia? Loh, manusia bisa bersatu, manusia bisa rukun, manusia bisa tentram. Niki lah gara-gara hati toh, nggih mboten? Hati itu nahkoda manusia loh. Ya ora? Mobil dapat berjalan, belok kanan, belok kiri, lurus, nanjak, turun. Niku gara-gara ada nuwun sewu drivernya, ana supire. Nggih mboten? Pesawat iso mabur nang kono. Ada niku. Jenengane nek sopir pesawat apa, Mas? Sapa sing muni masinis goblok ngono. Muni pesawat kok masinis iki lho. Kowe iki sepur. Mbok nek ora iso ki meneng napa to? Ana pesawat kok masinis. Wah, kacau guys, enak iso pring ora enak. Meneng wah konduktor goblok meneh iki lho. Apa tukang orjen wis ora cetha wae. Wis padha karo tukang son kae. Sopir pesawat apa? Konduktor. Niki Bu, manusia sama. Ada pilotnya, ada supire bahasanya. Nggih mboten? Apa? Hati kita semua. Saiki nek dipikir ngajal Pak. Manahe Kanjeng Nabi kurangane apa? Ora pernah Kanjeng Nabi duwe iri, drengki, srei, jahil, metakil. Ora ono. Kuwi wae tesih disuceni. Lah apa meneh atine dulur kula? Ngendi iki? Kaweron elek. Ora hehehe Bu. Ayo dalam jujur. Ana apa ora kadang-kadang wong sing kadang ora rukun karo tangga. Ana apa ora? Oke. Ora rukun bahkan karo adine wae ora rukun. Ana apa ora? Oke, wong ya teko. Nah, toh nang surpring menungsane. Ayo sakmene iki nang surpring kabeh. Teko tenan yu. Sing jujur, nang isor apa nang panggung? Wes. Iki tak pikir sakmene iki mungsuh kabeh iki wedokan iki. Agak muni panggung iki ketemu kirang perkara. Nek menyinggung aku to. Ya ora apa-apa nang panggung ana pirang ekor iki. Lanangane anak 5, wedokane 1. Wedokan elek kae. Masih lempoh. Entuk menen. Ya ora apa-apa, nek nang panggung ya tak tampa. Ning ling jagong nang kursi plastik apa kursi empuk? Wis kok bubar ngono yuk. Kepengin ane ora cocok karo kiai ini. Niki banyak. Mula ati iki kudu ditata. Nggih mboten? Wis to, satu sejarah Isra Mi'raj membawa agar hamba Allah manusia ki kon sing apik atine karo sapa wae. Cocok? Ngene Bu. Bila mana ada orang tidak suka sama kita, drengki srei karo awake dhewe, ngololo karo awake dhewe. Mungguh secara jenengan orang yang seneng mencaci, maki, ngololo karo awake dhewe. Niki nek cara jenengan wong apik apa wong ala? Wong ala. Nggih mboten? Dia orang ala. Lah wis cetha dheweke wong ala, lah kok awak dhewe milu ngolo-olo. Ayo dhewe ora ana bedane karo kono. Nggih napa mboten? Mula awak dhewe kudu dadi wong sing apik. Ngono lho yo. Delek-elek luweh, Diglendeng lho wah. Oh iki ana sing ngomong. Oh iya. Oh sing kabare bojone loro to. Mesti ngono. Ya luweh karepe kok. Iki ana wong tukang son barang jelas sambuk tenan. Temenan ora main-main lho, Jang. Temenan santet temenan. Tak leboni khodam LC kapok kowe. Main-main. Inilah manusia. Ngene mboten? Mula teko ati ki sing apik karo sapa wae. Ayo ajar iki elo-elai Isra Mi'raj teko sing sae, puting sae. Bagaimana cara kita agar hati kita baik? Uripe teko dokai syukure, sithikno ngangluwe. Alhamdulillah. Temenan, Bu. Nah, kula kelingan iki. Bahayanya orang nek ora gelem syukur. Bahaya, Bu. Angger wis urip kadang-kadang mung dresula wae. Kadang ngoten nggih. Udan wae. Njuk kapan terange? Li arep nyambut gawe iki kepriye? Lho wong kaya ngono kok sampean muni ngendika ngono. Wong kuwi sing ngersake Gusti Allah. Eling, Bu. Ada hadis qudsi. Wong kok ora nrimo apa sing dadi qada qadare Allah, mungsuhe ora main-main Gusti Allah. Bahaya, Bu. Waman sapane wong nek mboten salah ngeten iki. Lam yardo kang ora ridho, ngono. Ngala qodoi ing ngatasé qada qadar ingsun. Walam yasbir lan ora sabar ala balai ing ngatasé balak lan coba ingsun, fal yaltamis becik minggato sliramu, lunga lunga luruwa kono robban siwaya, metu saka ngalam donya luruwa Gusti Allah sakliyane ingsun. Ayo bareng kepiye, Jan? Dhewe kon lunga saka ngalam donya kon luru pangeran sakliyane Gusti Allah. Arep luru sapa? Pangeran Diponegoro? Ora, Bu. Mula wong sing ridho, sing ikhlas, sing syukur, atine sing tentrem. Alhamdulillah. Ana apa wae deling-eling niki, Bu. Wis to, wong urip ki slot tuwa ki slot akeh masalahe. Masalah kuwi ora semang lebokke nang ati. Cocok? Biyen masalahe mung bab ekonomi nalika anake cilik-cilik. Saiki bareng anake wis gedhe, duwe mantu, duwe masalah karo mantune. Niku ora semang lebokke nang ati. Los. Urip kuwi teko sing los. Sing napa, Bu? Los. Ngono. Ora semang deli dol, ndak gemblung. Los. Nggih mboten? Ana apa wae ora semang lebokke ati. Sing perlu dilebokke ati nggone zikir eling nang ngarsane Gusti. Tombo ati akan limang wernane. Ijane nek wedokane iki rada normal. Iki nek rada normal lho, kudune jawab wong nang panggung kene niate kok jawab malah iki glethake nang tak juk ora, juk ora. Mangkelake potong 50. Jawab. Tombo ati akan limang wernane. Iki kita pergi rada jauh ke Jawa Barat. Kita jaipongan, ya toh? Wangger kendang rasa nggo jaipong, tak angkat. Jenengan kuwi ngeblegi aku motyar. Malah ngeblegi sing angkat. Maca Quran angen-angen sak maknane. Asik. Ping pindhone salat wengi lakonono. Ping telune wong kang saleh apike apik. Anyar lho. Aki anyar. Sapa sing arep tuku oleh yo. Kalau tak tahapuk kene menit 35 yakin. Jan lambe niki elek bareng menit 35-an jajal. Oh, ora ngerti iki le prihatin ya. Oleh-oleh nang makom ngono. Tenan ora muni goro. Temen nang makom Gunung Pring. Yuk Allahumma sholli wa sallim Sayyidina Maulana Muhammadin Iku lima ing warnane Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Bar ngaji muga-muga saged nambani atine. Nggih mboten, Bu? Iyalah. Gajal kala-kala wong urip ki mbok ya maca Quran. No kadang-kadang ya mboten kon maca Quran ngakune kubur. Kon maca sholawat nek ora bareng-bareng kurang semangat. Jare nglakoni dosa kok njaluk ngapura maca setipar ya ora. Iya istighfar. Ora gelem. Nek muni maca tanggane ngasih do jedir. Lambene. Ketemu tumok nina temenan lho. Ngasih kena dikocir. Heeh, heeh, ah temenan kok meneh ibu-ibu lah. Ah temenan Bu sing cok glendeng kuwi ya jenengan kuwi. Mulane iki kula kadang cok pikir ngene ya. Kanjeng Nabi dawuh besok ki nang akhirat rada akeh wong wadon mlebu neraka. Ning delok saiki kok akeh wong wadon sing padha pengajian. Iki kadang-kadang mikir, dosane yo nang apa? Diothak-atik. Oh, jebule tenggen percangkeman niku wae. Sing cok ora iso ngreksa karo lisane. Kuwi bahaya lho, Bu. Apa meneh ki arep Ramadan. Paham? Toto-toto Ramadan kudune ya leren, istirahat, nggone do glendeng tangga. Ngono kuwi ngaji rung rampung tak etung wong 6, 5 kluyur-kluyur minggat. Mane wong wadon iki mangkelke. Mbok mau ora mang teko sisan wis. Rampung lunga, cebloke sawah sisan. Monggo, mbok yo kae ditiru kae. Sing tanpa nganggo aling-aling ya. Ayangku. Mwah. Tanpa aling-aling nang kono nggelar kloso. Wong sing deli aling-aling malah uduk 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 uduk. Oh iya, do kepuyuh. Ini temen. Kalau hati-hati, nggih Bu nggih. Arep Ramadan ditata. Jenengan arep poso sedina mbedhedhek. Nggih to? Nek nuwun sewu lesane ora iso poso. Kuwi ganjaran iki mubyar-mubyar, ora cetha. Nggih mboten? Muspro. Mulane iki Ramadan tata-tata leren ling gendeng. Teruske bulan Sawal. Nggih mboten? Lah iya, awak dhewe iki nuwun sewu, salamatul insan bi hifdzul lisan. Selamete menungso sebab iso ngreksa marang lisane. Pun atine ditata, lisane mene sae. Muga-muga iso nggunakake sing sak apik-apike. Sing nomor kalih, bulan Rajab kemarin niki ada hadiah dari Allah Subhanahu wa taala untuk paduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kae ana karo katire loro lunga meneh kae Pak. Luweh lunga ya luweh lah ngono. Angger panitiane ora lunga ngono aman. Nek jenengan sing lunga ngono aku ora patek ndredeg, nek ngasih panitiane lunga wah repot repot. Ajur. Nek sampean mun arep lunga arep nyeblung sawah luweh. Angger panitiane aja edan. Niki tenan. Nggih. Bab napa hadiahe salat gangsal wekdal. Nggih napa mboten? Iya, mula awake dhewe anane peringatan Isra Mi'raj, Rejobiyah, Rajaban rono rene, ya ora muga-muga siji atine bisa ditambani, loro salate aja ngasek keter. Nggih napa mboten? Mula pengajian sore ngeten iki wis pokoke maksimal iki jam setengah gangsal harus go. Kudu rampung. Ngono lho. Ane pengajian ngasek jam 5 sing rada adoh bali tekan rumah setengah 6. Anjuk asarane priye? Iki cara upama wong sakmene kae, ayo pengajian tekan setengah 6. Ora senang salat asar. Ayo. Ning ku sing dosa sapa kajan? Ah. Mbok aturan to yu. Oleh kepenak kiai Mbah Fat kuwi paling. Ya. Akeh kiai, nah aku ora kiai kok, wong kiai karo kiyu-kiyu kok. Niki temenan, mula awake dhewe eling-eling. Salat ki minangka hadiah. Dawuh langsung saka ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Allahumma saben bengi limang wektu salat ing wang. Sastra, sastra. Iyalah. Yen memajang asline lah ngoten niku terusane. Isa subuh. Oh ya, isa subuh. Luhur asar lan maghrib. Isa subuh, luhur, asar, maghrib. Iku aja kangsi kantun. Senajan repot kaya ngapa, salate aja ngasih kantun. Cocok? Temenan iku. Senajan mangsane tandur, mangsane panen, tetep salate aja ngasih do keter. Muga-muga saged nindakake Allahumma. Amin. Ya yo ya. Temenan. Hawit bakal den riksa. Awit bakal diperiksa. Ngono lho yo. Kita napa terusane? Inomane kopine adem. Iya ora ana tegane kon ngemek dhewe ya paling. Nadyan abot sawetara bakal tentrem akhirat. Ya, dadosake iki ngaji nang pinggir sawah, mlakune caping gunung, sulinge muni kaya angon kebu. Cocok. Wong Islam sedaya Kudung abang ngono ta. Ngaji jagong jejer wit gedhang. Ayo ana kae. Iya ta yu. Ana gedhang lah kok ora ana kulite. Iki nyuku wedang kok ora metu rokoke. Edan banyak panitiane iki mumet. Malah jawab, "Kiyaine kon tuku dhewe." Wong pancen danane ora ana anggarane. Tapuk. Alhamdulillah. Mulane wong urip ki ya tata-tata lah. Mestine ya ta yo. Ngono kok ya. Lah. Ya Allah, hambamu berterima kasih. Dengan hambamu meminta terkabul ya Allah. Lah wong genah kiai ini wira kowe gerek siji dikit-dikit ngene aja. Wis tak pateni tak ora tak guang ngono ora nalar. Alhamdulillah sida ngopi ngrokok alhamdulillah. Iya padha wae ngewehi kopi ora ana tisune ayo. Sarung ya to. Ora apa-apa pancen nang sawah kok ora. Ora tisu-tisunan, tisu-tisunan. Ya dah. Bapak Ibu rahimakumullah. Wis ah ndak ora rampung kok iki aku rencanane ora arep nerangke Isra Mi'raj tok. Arep dongeng meneh ora mung babrakan Isra Mi'raj. Intine lho yuk intine Isra Mi'raj niku ya supaya awak dhewe iki atine do kondandani. Kaya manahe Kanjeng Nabi. Sing nomor lorone salate aja ngantek dilalekake ngono lho yu. Lah awak dhewe bulan iki wis masuk bulan sing diarani bulan Sya'ban. Inna Sya'bana sahri. Bulan Sya'ban ki wulane para nabi lan para rasul. Nggih napa mboten? Iku temenan lho. Ngono. Mulane nek nang bulan Sya'ban iki mau diarani nek wong Jawa bulan ruwah. Ngono lho Bu. Ruwah weruwa ing arwah. Awak dhewe kon aja ninggalke arwahe. Cocok? Matuk? Mula kadang nek ruwah juk karo nyadranan. Iki mau nyadran apa dereng? Kapan? Oh mau bareng iki berarti. Oh berarti iki hitungane njuk ya peringatan Isra Mi'raj ngiras-ngirus nyadranan ngoten. Cocok ya nek pancen ngono awak dhewe tenan. Ayo do eling karo para arwah-arwahe. Nek ora ngandel rungokno adine lanang kula. Ayo Rul. Lilo lilo ledung. Kakangmu tak ngopi ora cerewet kowe. Oh yo nang kene padha dening bayaran kok yo. Wong aku wis ngerti kowe jatahe sakmene, sakmene. Kiyaine genah ana loro diparo. Ya ana darani kok. Mulane jane lak ora patek semangat aku. Wong cetha paron kok cetha kok. Hah? Tipis. Ayo Mas Irul. Limun. Ngene. Ngono. Lila lila lika. Anak lanang nandur jagung. Cilik ngaji cilik ngaji. Besok gede dadi wong agung. Cilik ngaji cilik ngaji. Besok gede dadi wong agung. Sholawat sareng-sareng. Yo yo. 1 2 3. Bocah cilik-cilik jajar marek-marek sandangane resik tumindake pesek. Bocah cilik-cilik jajar marek-marek sandangane resik tumindake pesek. Sandangane resik tumindake pesek. Salli wa sallim. Karo para arwahe do eling. Nggih mboten? Kadang-kadang menungso saniki lucu, Pak. Nek arep ziarah sing adoh-adoh rono-rono, geger. Apa ibu-ibu, wah, arep ziarah Wali Songo 3 bengi ora turu, Pak. Wah, WA-nan karo kancane, "Jeng, yo sida gawa lontong apa ora?" "Yo sida kok. Ajare kono arep gawa kupat." "Iya, aku tak nggawa kupat. Abu kadus. Ajare arep gawa arem-arem." RT-ne usul, Bu RT, "Ya wis, wis ana lontong, ana kupat. Men enak le mangan aku tak gawe dudoe." Waduh. Anjuk arep gurih apa asin apa pedes? "Pedes wae, Bu RT. Wong karo mipin nggo raup." Masya Allah. Oh, ibu-ibu tenan lho, nek arep ziarah lho, Mas, sing dipikir mung cekekan. Seputar Al-Badoganiyun. Ah, temenan karo seragam iya. Seragam. Ora ketang mengko tekan nggon bis ngono wis ambune. GPU gliga. Remason lah. Mulane ya rono-rono monggo apik karo gawe healing-healing nggih mboten? Ning mbok yo ngono lho maksude arwahe dhewe mbah-mbahne aja ngasih dilalekake. Iya apa ora? Mung makome mbahe dhewe kok sukete ngasih sak meter. Masuk nggo gawe omah boyo, kidang, ula, gajah, macan kaya bonbin ngasih aku. Mulane eling-eling ngono lho, Bu. Nyung awake jenengan duwe sawah, papringan kaya ngene gajal. Apa papringan kae siji 5.000 ki ndarani kok. Ya apa ora? Sing nandur sapa? Lah ya mbae to. Ora kelakon sama sing nandur kok dapurane wis ngasih kaya ngono kaya ngono. Nek sama sing nandur paling gak dapure sing nandur ku. Ora kon dapuran kaya ngono nggih mboten? Kaya ngono kandhane lemune Allah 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 Allah. Kandhane kok nggih mboten? Mulane aja lali temenan karo mbah-mbahne. Wong dhewe iki nggoni warisan. Nek ngasih jenengan niku ora eling karo arwahe. Pocong ngancam lho yu. Mboten tenan ora. Ngasih ana sairing ngene iki. Lamun aku bisa, wah, ora ngeri kowe. Mulih ing alam donya. Nang papringan kowe Rul. Pocong-pocong. Bakal tak dol kabeh. Tegal sawah sing isih ana. Dol karo pocong. Lamun aku bisa mulih ing alam donya bakal tak lelang kabeh papringan sing isih ana. Mutian sama kepring nang depan. Pocong nggo duit bingung. Duite tak sedekahke kabeh karo Kiai Syaiful Widodo. Cair, cair, cair. Aku duwe duit pocong. Mangkel ngrasake rasane. Mulane monggo niki bulan ruwah eling karo arwah. Ngoten nggih Bu nggih. Pun ndak ora rampung. Sing nomor 3 wong wau kula ngomong 3 bulan istimewa. Bulan Rajab, Ruwah, Saban, yuk bulan Ramadan. Ngoten nggih Bu nggih. Iyalah. Bulan suci Ramadan bakal hadir. Ayo pemudane sing semangat Mas. Kesempatan bulan suci Ramadan ngamali didikel-dikelke. Nggih napa mboten? Iyalah. Sing dadi Bilal salat napa? Tarawih sing nom, sing sepuh ngaso. Istirahat. Ngono lho. Iktikaf. Temenan nek dadi Bilal kok si sepuh terus konang tua suarane malah Solo sunatan tarwira jamatan roki makumula. Suara main sing nom nggih mboten? Nek cah nom kan suarane cetha. Sallu sunatan darwilaitini jabatan rahimakumullah. Ndi kae awit traweh kae. Ono bengi gugah sahur sing nom. Aja wong sepuh gugah sahur. Wis omahe nang pojok pabringan. Krungu wong sepuh gugah sahur, bengi jam 3 karo ndrojot. Nang tuwake ndara kaya swara kucing kerah kok. Awawa ewe au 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 au. Nas weruh pring obah-obah. Au. Au. Sing nome minggat nang ndi? Yo sing nom ke rombongane Eko kae. Ora ukur petetang-peteteng. Pengajian dadi panitia subuh ratu adzan. Remuk temenan. Ya Bu ya. Nek cah nom sing gugah sahur kan cetha maknane ngono lho. Bapak-bapak, ibu-ibu, sudah jam 3. Sahur, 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 sahur. Rondo-rondo. Wayahe, wayahe. Wayahe ngejangan. Rondo ki nek gugah ya mesakake turu dhewe. Mau ngeloni bantal kok ya. Ora mesakake, mbok kasihan aku dengan janda. Ya toh? No, temenan wong cah nom niku mbok gugah sahur karo guyon. Niku dirungokke nyenengake. Kadang ana sing kae dilakokke baci ngono kuwi. Sahur. Sahur, guys. Sahur. Ketak tapuk-tapuk sandal. Ning nyenengake. Mulane monggo mangke bulan suci Ramadan tata-tata nggih Bu nggih. Niki temenan meh dugi sing rukuhe do reget disuceni nggih mboten? Dikumbah sing resik, diwangen-wangen, cocok? Yuk nuwun sewu tak teruske. Begitu rampung bulan suci Ramadan, mbok yo ibu-ibu rungokne tenan. Bu, rungokno tenan nggih. Raseman jo pret-pretan, nel-nelan, kudu klambine anyar. Sing tuwa-tuwa niku lho rungokno, sing dadi anak-anak. Suasana ki sedang seperti ini, mbok mesake karo sing lanang. Kae deloke jagong nang pinggir galengan kuru-kuru ngono kae. Pucet-pucet kula anggere ngrasake iki kula arep ngomong kula kok ndok-ndok jane. Dadi wong lanang sebenarnya sebenarnya nyambut gawe gak ora ngerti wektu. Kadang ngerti paido karo sing wadon. Ya ngono ana sing tegel ngunekake. Mbok yo to Mas. Poso iki ki ana gebragan ngono lho. Ana gebragan. Tuku-tuku Arpansa. Apa Sirnia. Sing lanang mung meneng wae. Ora duwe duit makne. Mulane nyambut gawe ora mung kluprak-klupruk sarungan cocok. Aku kiket biyen Mas jan wis ngampet dadi karo sampean iki ngampet. Angger bodo ora tuku klambi gamis. Ora tukoke sandal jijik. Aku yo kepengin kok penyanyine kae untune tak kawat. Tak pengen Mas kepengin tak kawat. Ku lebaran tak cor go krikil karo semen ben dadi cor-coran. Rasido sedih. Yang kaya kepengin. Zaman iki mbok ana gebragan, Mas, ana gebragan. Papringan kaya didol. Oh, pancen wong wadon njaluk kacak kere. Kemedol. Ket biyen mung kaya ngene. Aku ngerti kaya ngene biyen milih karo tentara. Waduh, tentara karnaval kok. Gaya. Wong kok cok gaya. Kok cocok gaya to yu. Aku kempi jadi polisi. Polisi tidur. Lane awake dhewe ati-ati. Wong poso kuwi dilatih kon dadi wong sing takwa. Nggih mboten? Kena cetha la'allakum tatakun ngono kok. Nggih mboten? Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang yang beriman, dirikanlah berpuasa sebagaimana orang-orang sebelummu telah mendirikan puasa tersebut, la'allakum tattaqun, agar kalian menjadi orang yang takwa. Allahumma. Lah wong takwa ki wong sing trimo, bu wong sing trimo. Ngono. Poso ki penting, iso poso, rampung poso iso zakat fitrah. Perkara salim ki perlu ki anake sing cilik-cilik wae, sing gerangan ki lho. Klambine sak lemari lho. Kok arep ngumpuk-ngumpuk klambi wae. Kuwi mesti ana sing ati, ana sing nang ati, Allah setahun sepisan dek cerewet muni. Muni yo saiki muni. Rene. Blebek-blebeke sawah temenan kok. Setahun sepisan, setahun sepisan. Iya nek gek akeh, nek gek rame, nek gek duwe ora apa-apa. Nek gek suasana kaya ngene yo ele yo. Dan gering-gering tenan kae. Kayak ngampet pikir kae jane kae. Jagong nang pinggir kalen ngene ngampet pikir. Sabar yo Kang. Sing sabar ngingon-ingon sing sabar. Mangkelake kok. Pirang boro ngomong karo sing lanang, Mas, apa Dik? Pancen bener yo ngendikane Dik Ipul. Lho ngono kuwi. Lah apa to? Ah, aku pokoke ngesuk ora tok klambi ora apa-apa, Mas, ora apa-apa. Sing penting anake sing cilik-cilik iso do salin yo Mas. Oh iya Mak, nek matur nuwun. Sandale barang kaya apik kok Mas ora apa-apa. Nek iso gelange jolke yo Mas. Men modal sisan. Ora tuku klambi malah kon ngejolke gelang lah yo. Lha men kon tambah grame. Ya padha wae mateni. Semoga-moga ae nyengkake langsung selarang. Wong kok do kaya ngono. Temenan ya yo ya. Wis perkara bodho, eling-eling meneh. Aja giri lunga-lunga sadurunge njaluk ngapura karo sing lanang. Cacak. Kuwi ngono kuwi, kuwi deling-eling temenan lho. Ora demeh wong klambi ae prot-protan mrono-mrono. Walah tuntun. Atem malah ceretan. Mulane niki kula ki ngomong hal sing kaya ngene mau supaya jenengan iso nglakoni keluargane njuk men tentrem. Alhamdulillah. Nggih mboten. Aja njuk ngomong, alah wong setahun sepisan paling nek aku ki sak pengawe ki 500.000. 500.000 ki setengah juta Sri. Temenan. Ya temenan setengah juta. Ngono lho. Daripada nggo kaya ngono mendingan ya to gawe tuku wedhus. Ngono. Temenan yuk. Dingu wah wis manak wedhus didol nggo gawe royal. Royal kan werna-werna termasuk kuwi lho. Kan ya to. Untuk dieling kawat kan royal. Nah, mahal ya to. Kayak diari listrik menjebar. Karo-karuang tambahan ora. Mangkel. Yes, ya toh Bu. Ya do sing sabar nampa tandume Gusti Allah, uripe sing syukur alhamdulillah. Coba bayangno kabar iki ndonga, bar ndonga hitung-hitungan karo panitia. Pencairan dana sosial. Sepira kang wis gajah ya luwih karep-karepku dhewe ya. Lanjut. Iya. Ya Allah, hamba memohon. Ya Allah, hamba meminta. Semoga hadir. Ngono jamaah entek. Ngadonga ora ana wong lak mah kewirangan kiyaine. Sorry eh. Wes iki terakhir ya, Bu, ya. Bu, jujur ku tak ingin kita berpisah. Tapi tak mungkin kita di sini terus, jar do ngopo. Guru welut. Air mataku menetes hanya untuk orang yang kucintai. Jika ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Setelah mandi nyeblok-nyeblok sawah lagi. Jika ada pepanjang, kita bisa pengajian kembali. Ya, Bu, ya? Oke, enggak sareng-sareng. Niki sing terakhir sing donga kula langsung napa tesih wonten Mbah Yai melih sing bagian donga? Panitia gimana? Oke? Berarti iki aku karo ndonga lho, eling-eling kuwi. Ya ora kepriye-kepriye, maksudnya dongane iki hitungane borongan apa lemburan? Ya, syukur lah. Ayo Des, donga Des. Yuk. Astaghfirullah Rabbal baraya, Astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihan. Amin ya Allah, Amin ya Allah, Amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Amin ya Allah, Amin ya Allah, Amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ya Allah. Allahumma hadina Allah syahidina Allah Ya Allah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Allahumma nas'aluka ya Allah di hadhil majlis khususipun masakan majelis semorawuh ingkang dipun rawuh ya Allah, paring rezeki kang kathah, umur ingkang panjang, istiqomah beribadah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah.